Kawula nuwun para sederek sedaya. Wanci punika kita sami kembul manunggal ing salebeting pengetan ageng dinten dadosipun kita mluro ingkang kaping 276. Sampun dangu anggenipun mloro nglampahi lelampahan saking wiwitanipun dumugi wedal sak menika. Mloro pancen ngalami kemajengan ingkang ngedap-edapi. Sobipun dipirsani mloro ingkang rumiyin kados dene tlatah ingkang ketinggalan sak menika sampun mekar. Dalan-dalan saya sae, pembangunan ing pundi-pundi, ekonomine rakyat ugi saya mundhak. Sedaya punika dados bukti bilih semangat sesarengan bangun mloro boten namung wacana nanging dados kasunyatan. Putra-putri mloro saking padesan dumugi kita sami makarya mbangun tlatah miyosanipun. Nanging senajan mloro sampun maju lan modern boten saged dipun lalekaken bilih mloro ugi nyimpen cariyos kuno ingkang tasih kandel. Cariyos ingkang nyebutaken bilih alas jati mloro, alas ingkang dados ikon mloro punika dipun jagi dening sakwenehing makhluk alus utawi dedemit. Pramila ing wekdal menika sampun wekdalipun lelembut malem Jumat lumat. Pancen menawi dipun pikir kanthi nalar modern bab punika kados angel dipun pitadosi, ananging cariyos punika sampun dados kapercayan turun temurun, dados cerita ingkang nyerep wonten ing jiwane ing sakwenehing masyarakat mloro. Kaya cerita lelembut iki ya iku misteri alas angker Karang Malang. Ana ing sawijining desa cilik sing jenenge Desa Karang Malang, sawijining pucuk ing Kabupaten Mloro sisih kidul kulon. Karang Malang dudu desa lumrah. Papan iki ketutup wit-witan jati lan alas sing ketel banget. Nganti-nganti yen awan wae sorote srengenge angel nembus wit jati sing godhonge rungkut. Hawane wis kena dipesthekake adem lan lembab, ambune kaya lemah lan godhong sing bosok. Mesine ing kono wis suwe banget ana cerita babakan wektu-wektu medeni sing ora bisa diluputake, yaiku cerita babakan wewayangan lan lembut sing seneng ganggu menungso sing lali wektu. Alas jati Karang Malang dianggep dadi papan sing wingit. Jare simbah-simbah mbiyen alas kuwi dadi papan kumpule para danyang lan mempedi saka tlatah mloro sisih kulon. Yen wis surup ora ana satu kewan siji-siji sing wani ngliwati apa meneh kok menungso. Ing sawijining wengi sing ireng dedet lan ora ana rembulan siji-siji ana wong lanang enom sing jenenge Joko. Dheweke dudu wong Karang Malang asli, nanging tukang dodolan ing pasar ing sakwenehing kecamatan sing rada adoh. Wengi kuwi pasare bubar rada wengi amarga entuk rejeki gedhe saka bakul sing lagi hajatan. Joko bali mulih nalika wis arep bedhug tengah wengi. Wis liwat jam 1 esuk.
Joko ngrogo dompete awit entuk duit akeh. Rasa senenge ngluwihi rasa wedine nanging nalika wis tekan gapura alas rasa seneng kuwi ilang diganti rasa wedi, diganti rasa cengkleng. Dalane Joko kudu ngliwati alas sing peteng tur sepi. Petenge ora kaya dipateni lampu nanging kaya petenge sing iso ngulu cahya. Ora ana lampu siji-siji mung dibantu senthir cilik sing batene wis rada mleret. Wit-witan jati sing gedhe-gedhe lan dhuwur-dhuwur katon kaya buta-buta ireng sing adeg jejeg. Siaga nyekel sapa wae sing wani ngliwat ing alas iku. Joko wiwit mlaku nanging langkahe dadi alon. Dheweke krasa wedi. Wadem krasa gebyur kulite. Kamangka ora ana angin. Wulu kuduke wiwit ngadeg kabeh. Dheweke nyoba nyanyi-nyanyi cilik. Maca donga sailinge nanging suarane ora bisa nutupi sepine alas sing kaya-kaya ngemot ewane kuping sing ngrungokke. Atine Joko wiwit jeduk-jeduk ora karuan. Nalika Joko wis tekang perangan alas sing paling angker panggonan sing diarani tebingan jurang, dheweke wiwit krungu swara aneh. Swarane alon kaya bisikan nanging cetha banget. Swara iku kaya-kaya ana wong wadon sing nangis. Nangise dudu nangis sedih nanging nangis sing ngiris-ngiris ati lan medeni. Kaya tangis saka kuburan sing isih anyar. Joko kaget lan cepet-cepet mlaku, langkahe dadi luwih banter, kaya-kaya nyoba ngadoh saka swara kuwi. Dheweke nulih ngiwa lan nengen nanging mung weruh wit-witan jati. Dheweke ngira mung swara sato kewan. Nanging dimat-matke swara iku saya suwe saya cedhak lan suwe saya luwih cetha. Saiki swara tangisan kuwi dadi sesenggukan. Kaya ana rasane ning mburine persis. Joko wiwit keringetan senajan hawa. Atine krasa abot lan ampek. Kaya-kaya ana sing nyekeli atine saka njero. Dheweke nyoba mlayu nanging sikile krasa abot banget kaya-kaya ana sing ngganduli. Dadak Joko mandek kanthi ngaget. Napase krenggosan. Ing ngarepe persis ing tengah dalan dheweke weruh ana wewayangan putih. Wewayangan kuwi alon-alon malih dadi sosok wong wadon nganggo klambi putih sing suwek-suwek lan reget lumpur. Rambute dawa nutupi raine. Sosok kuwi katon medeni lan kebak getih garing ing klambine. Sing paling medeni nalika sosok kuwi alon-alon ngangkat raine mripate abang branang kaya geni murup ing tengah peteng. Lambene mesem guyu. Mesem sing ora duwe rasa nuduhake untu-untu sing landhep. Ambune kaya kembang setaman lan ambune bangke sing wis bosok. Joko, kowe arep menyang ngendi? Suarane lirih nanging bisa nembus kuping nganti rasa ing sungsung balung. Joko kaget banget nganti ora bisa njerit. Dheweke langsung mlayu nganti ora mandang dalan. Dompet lan barange pating slengkrah. Sentere uga tiba. Dheweke mung ngandelake hawa lan nalburine.
Nanging dheweke ora bisa uwal saka wadon iku. Joko wis mlayu nganti banter banget. Nanging sosok kuwi wis ana ing ngarepe meneh. Banjur ing burine banjur ngalih ing sisih kiwa lan tengene kaya-kaya dheweke lagi dolanan karo mangsane. Wong wadon iku terus-terus ngudani lan guyu cekakaan sing ngrungokke kaya swara watu dituthuk-tuthukke. Joko, Joko, bali, kowe ora bakal iso mlayu. Swara iku saya suwe saya banter nganti ora kaya swara menungsa nanging kaya swara srigala nggeru sing diambali ewonan setan. Swara kuwi nembus bathuke kaya-kaya arep mbelah sirahe Joko. Joko nutupi kupinge nanging nangis lan jerit tanpa swara. Dheweke tiba nglimbang, awake wiwit lemes krasa kabeh gedhihe wis kesedot. Joko weruh raine wong wadon kuwi wis cedhak banget mripate sing abang nyata banget iku ning ngarep matane. Sadurunge peteng dheweke krasa ana kuku-kuku dawa sing nyekeli pundhake. Esuke sing mendung lan ora ana sinare srengenge warga desa Karang Malang dadi geger. Amarga nemokake tas lan dompet Joko ing tengah alas ting kececer. Akhire sawise digoleki warga desa nemokake Joko ing pinggir dalan persis ing ngisor wit asem tuwa sing pancen dikenal paling wingit. Saka wektu iku warga desa Karang Malang percaya yen alas iku ana sing njaga. Jare wong wadon kuwi arwahe Mbak Roro, korban pembunuhan sing ditumpes ing kono puluhan tahun kepungkur lan ora ana sing wani ngliwati alas iku meneh sakwise surup. Nganti tupengane dina iki yen dulur-dulur wani ngliwati alas Karang Malang nalika tengah wengi wis kena dipesthekake bakal krungu maneh swara nangis sing lirih ngundang jeneng. Ora percaya? Buktekno. Ana meneh cerita sing kadang kala yen dipikir ya ora tinemu nalar wong-wong ing daerah Pati Purwodadi, Rembang kalebu Blora dhewe mesti wis nate krungu kedadian ana bus malem sing ditemokake mlebu alas ing laladan alas Todanan Blora. Nek dipikir kanthi logika kok iso ana kedadian sing ora tinemu nalar iku. Ceritane mono Ki Jalangkah iki demit sing nguasai daerah Blora sisih kulon lor yaiku Todanan. Iki sing paling nggumunake. Pamirsa sepisan maneh Blora jeneng kutha cilik sing wis kondang minangka paru-paruning Jawa Tengah saking jembare Alas Jati sing dikelola karo perhutani. Blora dadi ijo royo-royo nganti katon kaya simpenan nyawa kanggo bumining Jawa. Alas Jati sing jembare ngebeki bumi Blora iku sejatine nyimpen rahasia peteng lan angker. Nganti ora ketung wedi lan demit-demit sing manggon ing kono. Wong Blora wis kulino krungu lan ngalami kedadian-kedadian aneh sing nyangkut alas gung liwang-liwung mau. Sing kerep kedadian yaiku akeh wong utawa kendaraan sing kesasar, keseling utawa ilang kanthi misterius ing tengahing Alas Jati Blora. Cerita-cerita iki dudu dongeng gorohan nanging carita lisan saka wong-wong sarta catetane aparat sadurunge kedadian sakwenehing bus
ing sasi taun 2017 iki lelakon babagan alas sing dadi gapura menyang alam liya. Ngulu sapa wae sing kendel utawa kurang hati-hati menawa liwat ing laladan kono. Wektu iku ing taun 2003 hawa panas lan lembab isih krasa nyenggol kulit senajan wis wengi. Sawijining kelompok seni ketoprak wis oleh ulem kanggo pentas ing sawijining omah ing desa ing tlatah Kecamatan Todanan Blora. Janji wis dicepak, panggonan wis disiapke, nanging nganti wayah wengi ndekep bumi rombongan ketoprak mau ora jedul babar pisan. Wong-wong sak desa padha kuciwa gumun nganti jengkel. Kok ora nepati janji? Ndekek ning ngendi kae rombongan kuwi? Pangarahe wong-wong desa kuwi. Esuke nalika surya wiwit njedul, wong-wong ing desa kono padha gumun setengah mati. Rombongan ketoprak sing kudune pentas ing omah mau ditemokake klumpukan turu pating klemprak ing jero alas jati. Nalika dikomplain dening warga, pimpinan rombongan malah bingungi. Lho, kula sampun pentas nggih, Pak. Sakniki pun enjing, kula sak rombongan wau bengi sampun pentas. Nyeneng-nyenengaken tiang-tiang sak dalu. Lah kok didarani mboten mriki. Kula niku wau wengi pentas-pentas ning sing endah banget, rame banget. Rombongan ketoprak iku rumangsa wis pentas lan diubengi penonton sing akeh sak suwene wengi. Nanging sejatine wong-wong mau mung mider-mider ing tengah alas lan pentas kanggo penonton sing dudu menungso. Kedadian iki nilarake pitakonan sing ora bakal ana wangsulan. Sapa sing nonton pentas ketoprak ing tengah alas Blora sak dalu iku? Lan panggonan endah sing diomongke iku pancene dununge ana ing alam endi? Ana meneh kedadian ing taun 2008 ing cedhake desa ya isih klebu tlatah Kecamatan Todanan, ana wong desa sing nglungguhi sepeda motor ngliwati alas Bonggan, jenenge wis lali. Nanging carita ilange gegirisi. Wong iku lunga nganti 2 dina ora mulih. Sak desa padha geger, padha goleki. Sakwene warga nyritakake wong sing ilang kuwi banjur ditemokake, nanging panggonane ditemokake iku sing gawe wedi. Ditemokake ing panggonan sing persis padha karo panggonane ditemokake truk tronton lan bis sing kesasar ing tahun-tahun kepungkur. Watese alas Bonggan lan alas Godokan, lepen sing ora ana dalan lumrahe kanggo menungso. Wong iku lungguh klemun-klemun, bingung lan ora ngerti keneng apa dheweke ana ing kono. Kaya-kaya alas iku dudu wis ngulu nyedot lan balang dheweke sawise dirampek sawetara dina. Ana meneh ing taun 2009 sawijining aparat saka Todanan kudu mulih menyang Kunduran numpak sepeda motor. Wengi kuwi nalika ngliwati alas Bonggan kedadian aneh gawe gedhe kenthel. Lampu sepeda motore ucul coplok. Aparat iku mudhun nyoba masang meneh nanging ora kasil. Kanthi wedi dheweke banjur nyekeli lampu sing coplok kuwi nganggo tangan siji, banjur nerusake perjalanan. Kudune dalan Kunduran ke Todanan mung butuh sawetara menit maneh, nanging sak dalu iku dheweke rumangsa ora teka-teka ing omah. Nalika dina wis biar, surya wis njedul, aparat mau krasa ana wong sing nepuk pundhake.
Nek Mas kowe neng ndi kok turu klemun-klemun neng kene? Kaget. Aparat mau ndeleng sak kiwa tengene wengi sing biyen dheweke ngrasakake ing dalan alas jebule dheweke mung muter-muter lan nganti sewengi lungguh ing tengahe pasarean wong. Pasarean wong-wong lawas sing anggere ora jamak. Sepeda montore lungguh ing sandinge watu nisan gedhe, lampu coploke isih dicekeli. Saka dalan gedhe dheweke kesedot menyang petenge kuburan angker iku. Carita iki saka wong liya kedadian uga ing wulan Sura sing kondhang dadi wulan paling angker lan lawang alam liya mbukak. Wong iki mulih saka Kunduran arep bali menyang Randu Blatung. Ing tengah dalan dheweke rumangsa ngliwati kutha sing rame banget. Kutha sing kudune ora ana ing tengah alas. Ing kutha sing rame kuwi dheweke ketemu sawijining ibu lan putrane sing katon kepengin mulih. Merga welas wong lanang kuwi banjur nawani nggeret si ibu mau. Daleme kula niku nggih pun cerak mriki kok Mas. Niki lho omah kula, jarine ibu kuwi. Omah sing ditunjuk omah Jawa kuno, gedhe, megah. Wong lanang kuwi banjur dijamu dening sing duwe omah ing jero omah sakwise ngeterke dheweke pamit. Nanging sakwise mlaku meneh rasa kaget lan wedi njereng ing dadane. Dheweke jebul dudu ing dalan gedhe nanging muter-muter ing tengah alas. Kutha rame lan omah megah sing biyen didelok ilang musna tanpa tilas. Untunge dheweke ketemu karo sawijining wong tuwa klambe putih resik sing nuduhake dalan utama menyang Solo. Wong tuwa iku ngadeg, jejeg, adem kaya dudu menungso. Wong lanang kuwi ora wani takon mung manut. Dheweke banjur sadar yen wengi kuwi wis dadi tamu ing alame liya ing saweneing alas Jati Blora. Lan iki kedadian sing paling fenomenal sing gawe Blora dadi kondang angkere. Dina Kemis sawene wulan ing taun 2012 jam 2 isuk wayahe setan-setan padha lungguh ing dalan. Bus PK saka Jakarta arep menyang Madura nggawa 33 penumpang sing turu kepati ing dalan ngliwati alas Gadokan ing sakweneing tlatah Todanan. Bus iku manut ing mburine truk beton Jayamik sing mlaku alon. Amarga ora sabar, supir PK iku mau nyoba nyalip. Nanging nalika nyalip, bus lan truk mau singgolan sithik. Supir lan kernet padha mudhun arep ndelok kahanan kendaraan. Nanging nalika wis padha mudhun, getih padha kenthel, lambene katon pucet. Bus gedhe lan truk beton iku jebul wis lungguh ing tengahe dalan setapak. Dalane mung sethithik diubengi wit-witan gedhe lan dudu dalan gedhe sing aspalan. Wong-wong sak desa isuke geger. Wong-wong padha gumun kok iso ya kendaraan sing gedhene kuwi tur ya dhuwur mlebu ing dalan setapak tanpa kesangkut. Tanpa nibakake wit lan tanpa nyisakake bekas ban. Sing aneh Pak, warga penumpang lan awake bus ora weruh bekas ban sithik-sithik. Semak-semak ing pinggir dalan ora ana sing lecet. Kaya ora ana apa-apa sing liwati bus lan truk ya ora lecet. Kejaba sing senggolan nalika arep nyalip. Kaya-kaya wengi kuwi alas wis mbukak dalan khusus kanggo
ngakoni tamu dalane bangsa alus. Jare salah sawijining wong desa iku. Alas Bluro pancene dudu alas lumrah kaya ceritane para sesepuh ing saweneng desa ing tlatah Todanan. Ing sak kiwa tengene alas iku diarani ana kutha gaib sing gedhe lan megah, kutha sing didelekake saka pandelengane manungsa sing saben wayah wengi buka lawange ngajak sapa wae sing kendel utawa apes supaya nyasar dadi bagiane saka petenge alas Jatimbura. Apa alas Bluro iku pancen gapura alam lelembut sing sejati. Allahu alam bisawab. Apa meneh wengi kuwi udane deres ing tlatah Todanan. Suasana peteng jengking lan nyekut. Ana bis pariwisata lawas saka kutha adoh kesasar cedhak candi. Sopire Pak D Slamet bingung, GPS-e nuduhake dalan sing bener nanging ing kiwa tengene mung wit jati gedhe-gedhe, ora ana omah babar blas. Wewengkon iki kaya sing kacarita ing kidung yaiku Kahyanganira. Papan sing dhuwur saka Ki Jalangkah Ratu Gandharwa sing tegese sok seneng, sok iseng nyesatake dalan. Prastawa iki dadi piwulang gedhe menawa alas Jatimbura dijaga dening para Gandharwa lan Ki Jalangkah kuwi ratu sing seneng gawe sasar nalika ana wong sing sok kendel lali weng wektu. Pamirsa, cariyos babagan alas Jatimbura menika pancen gegirisi nanging kebak pitutur. Laladan Bluro mliginipun alas jatinipun dijagi dening para ratu Gandharwa. Mula manungsa kudu ngajeni wewengkon lan pemali ingkang wonten. Dulur-dulur para pamirsa panjenengan ngerti Bluro utawa Baluro kaya dene ing jaman biyen menika kutha cilik sing saben wengi jemuah legi pisanan ing sasi Sura mesti nggawa hawa sing beda. Senajan tanggal kasebut pancen dianggep dadi dina wiyosanipun Bluro. Nanging hawane kenthel banget karo bab-bab sing mistis. Wong-wong Bluro sing tuwa-tuwa mesti wis padha ngerti. Ing sakubenging kita Bluro ora mung ana manungsa nanging uga ana makhluk alus sing ora kasat mata lan sing paling kondang bab angkere nggih menika alas Jatimbura. Saking angkere alas iki ana unen-unen sing diwarisake Mbah Buyut Sengen, jalma mara jalma mati. Tegese sapa wae sing marai alas kasebut tanpa ngajeni panggonan lan pepali ing kono gampang banget nemahi cilaka. Iki uluk salame wong tuwa sing pinunjul babagan lembut jenenge Ki Ageng Sembawa. Dheweke lungguh sila ing ngisor wit asem tuwa lagi kusuk ngrapal lan batin kidung dan yangan yaiku kidungan babagan para ratuning dedemit ing Bluro uga kidungan babagan para ratuning dedemit ing tlatah Bluro. Ki Ageng banjur ngirong kidung pupuh sinom alon-alon
Kidung iku nyritakake jagating demit sing dirasakake kaya krungu swara saka Puspalaya. Puspalaya kuwi papan sing rame nanging ambune kaya kembang layu sing wis bosok. Kidung iki nggambarake jagate para demit rame nanging gegirisi. Ki Ageng ngaturi pirsa ing sasi Sura wis dadi adat saben menawa para ratuning Gandarwa ing alas Blora lagi padha kumpul agung pamer kasektene. Ki Sambawa, Ki Ageng Sambawa wis apal banget jeneng-jenenge Ratu Demit sing njaga alas Blora miturut kidung. Kaya ta? Ana Sihi Lempur ing Pilang Putih iki ratune Gendruwo sisih kidul Blora senenge manggon ing wiwit Pilang Putih. Ana maneh Si Lancuk Aneng Balura iku ratu utama ing tengah alas Jatimbara. Dheweke manggon ing wit lo lan sing paling penting wujude iki dadi inspirasine wujud gendruwon ing kesenian barongan Blora. Uga meneh ana panggambiran kala sekti Ratu Gendruwo ing tapel wates sisih kidul cedhak perbatasan Sragen karo Ngawi. Disebutake Ki Ageng Ki Jalangkah kuwi Ratu Demit sing nguwasani tlatah Candhi, yaiku sawenehing tlatah kira-kira saklore Todanan. Jenenge wae wis ateges sing nyesatake dalan, mula wis bola-bali ana prastawa aneh. Bus-bus sing kudune liwat dalan gedhe dumadakan mlebu tanpa sengaja ing tengahing alas jati sing ora ana dalane babar blas. Ana meneh iki polah tingkahe Demit Si Lancuk. Coba dipikir apa hubungane Ratu Demit karo kesenian? Jebul ana. Ceritane ing sawijining desa cedhak alas Blora ana kelompok seni barongan sing lagi kena masalah. Kesenian iki wis dadi getih warga lan wujud gendruwon ing barongan kuwi dadi ikon utamaning Blora. Jatmiko penari utama gendruwon ngrasa ngganjel saben arep pentas topeng gendruwon sing dienggo rasa abot banget lan gerak-gerike dadi ora karuan. Ki Ageng banjur njlentrehke wewadi iku. Kuwi kudu ngerti wujud gendruwon sing dadi jiwane barongan Blora kuwi diilhami saka salah sijine Ratu Demit sing paling gedhe ing alas kene jenenge Si Lancuk. Si Lancuk kuwi manggon ing wit elo tengah alas, kekuatane sing gedhe kuwi sing marai topenge Jatmiko krasa urip. Jatmiko lan kanca-kanca banjur nidakake ritual nyuwung pangapura wektu ing tengah wengi ing alas sing peteng dedet. Dheweke mlaku menyang wit elo panggonane Demit Si Lancuk. Ing ngisor wit elo Jatmiko ndokok topeng gendruwon banjur ngidungake kidung sinom nyuwun idin. Sawise kidungan rampung dumadakan angin gedhe ngampar-ampar sing nggumunake senajan ora ana sing ngangkat topeng gendruwon kuwi gumblendeng banjur wiwit ngubah dhewe. Topeng gendruwon kuwi njoget tanpa sirah lan tanpa raga, obahe alon nanging mantep. Kaya-kaya nglambangake kekuatan agung saka alas Blora. Sawetara wektu topeng mandeg lan nengklek meneh. Angin banjur ilang. Dulur-dulur perlu dimangerteni wengi ing harine dadi Blora taun 1749 nganti saiki dadi seksi.
sing nguasani alas Jatimbara iku ora mung menungsa nanging uga para Gandharwa ratuning demit sing isih nglimputi tlatah kono. Pitutur siji iki sing kudu dieling-eling yaiku kudu ngajeni papan lan wewengkone para lembut kasebut. Kidung-kidung iki diwarisake supaya kita bisa urip kanthi laras, ora diganggu lan ora kesasar dening daya-daya sing ora kasat mata. Mila pesen moral ingkang langkung wigati saking cariyos bab dedemit menika sanes babagan najrih nanging babagan kawicaksanan. Nggih punika ing sakubenging gesang kita wonten panguripan alam sanes utawi dimensi sanes ingkang boten kasat mata. Kita boten perlu gumun utawi gagas sanget. Nanging kita kedah pitados lan ngajeni ngenani alam sanes. Intinipun kedah ajen kinajen. Ajen kinajen ateges sami-sami ngajeni, boten namung sesami menungso, nanging ugi ngajeni alam sak kiwa tengene kalebet menawi wonten kapercayan bab makhluk alus. Menika wujudipun welas asil lan paseduluran senajan benten alam. Kanthi ajen kinajen kita saged gesang kanthi harmonis, jagi alas supados tetep lestari lan jagi tata krama utawi unggah-ungguh ing pundi mawon papanipun. Pamirsa, mila ing pengetan wiyosanipun Kabupaten Blora ingkang kaping 276 punika mugi-mugi kanthi pangajab Blora saged maju kanthi modern nanging tetep boten nilaraken jati diri lan kearifan lokal ingkang sampun dados warisan. Mekaten pamirsa, lembut malam Jumat kanthi irah-irahan demit iseng sing asring mbusukake bus ing tengah wana. Menawi wonten pepadan panggenan asma kawula nyuwun pangapunten ingkang kathah jalaran boten sengaja madhakaken babagan asma utawi panggenan. Jer menika cerita alaming dedemit menika minangka parekan imajinasi ingkang mawi pitutur kangge ngengetaken kita kabeh. Mekaten nuwun.